Hari ini kita panggil sama-sama ada Neu Sari New Farista. Terima kasih Mas Kelvin. Ya, Riri Amora sama-sama. Yang tak sang sorot demri batu, jangan ku ngerti ono ati sliramu, nanging ono ni wong sewates kanca padha rawani ning ungkapan tresno. Yang ku benang kemelap kang ripatmu, terpapar gambar waru ning atimu, nganti kapan apa iki ora maduko mong dadi kanca mesra mergo ora ngopak lancar yo. Biasa anggap ku sih.
sudah, konco mesranya sudah.